Sawise krungu ana wong nothok lawang, aku njur gragapan tangi isih rada kariban. Dasare mentas nglembur mlayer nganti jam 2 wengi. Ketambahan isih ngeterake penyanyine mulih ing omahe, praktis nyedaki subuh lagi tekan ngomah. Urip ijenan durung omah-omah senajan umurku wis nyedaki 40-an. Karo isih aras-arasen lan ngucek-ngucek mata, kliti-kliti aku buka lawang tamu. Paraga setengah sepuh lanang lan wadon mesem mantuk anuraga. Kecipuan anggonku nampa manggakake mlebu lan lungguh ing ruang tamuku. Nah, Bram, kemis wage minggu ngajeng keponakan kula lajeng dados nganten lan dalune badhe nanggap hiburan rakyat. Adik kula ngusulaken musik dangdut, empun pikantuk grup dangdut sing kaluka saking Salatiga. Mung kuciwane player orjene adik kula wau kirang sreg. Ngendikane tamuku mau, bab regi kantun manut saking Nak Pram, anggere sanggup nyayai lan iki kula mpun dititipi panjere, monggo dipun tampi riyin. Aku buka buku catetan lan nriti mbok menawa ing tanggal lan dina sing dipilih kuwi aku menderi ana order tanggapan profesional. Aku emoh yen kudu ngerangkep mlayer ing dina sing padha senajan wektune beda lan cukup omber. Mbok menawa saka pakulinanku kuwi akeh penyanyi grup-grup sing ngebon aku diajak main bareng. Jenengku kesuwur kanthi sebutan Pram Player. Order dak sanggupi, alamat lan wektune dak catet ing buku. Duit persekot ing amplop tak hitung. Lho, gunggunge kok tikel 10-e yen aku mlayer. Apa iki ora kleru? Pak, niki kok kathah sanget. Napa mboten klintu? Pitakonku. Ganti tamu sing putri jawab, "Mboten Nak Pram, sampun leres niku. Malah yen adik kula niku karenan, wah malah badhe tikel teko anggenipun maringi mangke dipun tampi kemawon kangge tambah pesederekan." Tamu sakloron kuwi banjur pamitan sawise nepungake jeneng sebutane Pak Sujono. Ing perjanjian aku mung teko wong tok, tegese ora perlu nggawa orjenku, kabeh wis cemepak. Kasare mung teko kari mancal. Kebeneran banget main bareng sahabi proyo karo grup dangdut kawentar lan isih entuk honor tambahan. Ing dina sing wis katentokake watara jam 5 sore aku wis mangkat saka ngomah. Magrib aku wis tekan Kretek kari Tuntang. Ciptap dak enggokake mengulon mlipir kali lan mlipir rawa pening. Miturut denah sing digambar desa papane Pak Sujalmo, priyayi sing mantu kuwi wis ora ado maneh. Swasana repet-repet surup. Keprungu swara regeng suarane wong duwe gawe mantu. Dalan tumuju papan resepsi regeng tamu sing dilir. Bakul-bakul panganan lan dolanan ander sadawane dalan. Dokar-dokar tamu bebanjengan nandhakake yen Pak Sujalmo wong kajen keringan. Nanging anehe ora ana sepeda motor utawa mobil sing diparkir kaya umume tamu-tamu undangan jaman saiki. Nanging ya embuh yen diparkir ing papan liyane. Sadurunge ngayahi jejibahan, para pemain lan penyanyi luwih dhisik disugata dahar ing papan piniji. Aku durung nate ketemu paraga-paraga grup dangdut iki. Siji bae ora ana sing dak kenal klebu para penyanyine. Mongko grup-grup ing Salatiga akeh sing wis dak tepungi klebu saka Solo lan Yogya.
nanging ora masalah, kebeneran malah kanggo nambah pengalaman. Aku ora kepingin mangan lan ngombe suguhan sing disediakake, malah aku mau ngemut permen mentol sing ajeg dak kantongi. Klithik-klithik aku metu saka ruang makan kuwi, kepingin deleng dhisik pahargyan panggih temanten lan acara-acara awal sing dikemas nganggo acara adat Jawa, temanten gaya rias Paes Ageng Ngayogyakarta Hadiningrat. Nak Bram, iki adine nganten putri keponakanku kepingin tepungan karo siramu. Wis ya, tak tinggal dhisik, ngendikane Pak Sujono. Retno Setyawati ngono nalika ngenalake jenenge marang aku. Paraga ayu lenjer kuning iki grapyak tangkepe. Retno gampang gawe renyah lan cairing swasana sing terkadang krasa kaku. Lan saka srawung sing sak umur jagung kuwi kaya nggugah atiku sing anyep marang ati wanita. Kaya ana daya ati iki gembergah siniram banyu rabuk asmara. Keyakinan batinku ora keplok sesisih. Retno Setyawati rada mambu ati lan bakal nampa sih atiku sing saksuwene iki krasa sepi. Laksita cara panggih temanten wis rampung, nanging para tamu ora bisa ninggalake papan sebab isih sinambung acara liyane. Ora kaya acara temanten ing kutha jaman saiki. Biasane para tamu sawise paring pangestu kanthi jawat asta banjur dahar prasmanan lan kondur. Ing laksita cara iki para tamu kudu lenggah ing palenggahane nganti kabiwarakake pahargyan purna. Daharan sarwa diladeni dening para pramusaji sing tansah siaga gati. Gilir gumanti jenis daharan lan unjukane, saben acara kaslingan dening sesorah. Lagi ing wanci sing peniji, acara hiburan musik dangdut kawiwitan. Para pemain lan penyanyi wiwit munggah panggung bawira sing dhuwur. Klebu aku dhewe wis mapan ing sakmburine rangkaian orjen kelas mutakhir. Sawise diawali lagu pambuka, mbaka siji para penyanyi papat mau munggah panggung. Kenes rono tinambahan goyangan sing gawe ing para tamu lan penonton. Penonton ing jaba jejel riyet prasasat ora bisa miniyak, umyek gemrunggung suarane. Saya wengi musik dangdut iku saya rame. Gilir gumanti wiwit saka gaya lagu-lagu campursari, pop lama lan dangdut. Mung lagu-lagu barat lan qasidah ora dimainake. Mbok apa sebabe, mbok menawa kurang peminate. Nyatane pamundutan saka para tamu klebu penontone mesti lagu irama goyang dangdutan. Kepara penonton ing jaba padha gumiyak jejogetan lanang lan wadon. Penyanyi papat mau gilir gumanti panen saweran wis jamak lumrahe ing pentas musik dangdut. Apa maneh yen kuwi tanggapan kaya iki. Ora rinoso Retno Setyawati wis ngadeg ing sisihku, isih menganggo busana dodot lan kemben minangka tandha keluarga temanten. Mung kanggo nutupi dada sing mungkal disampiri selendang slayer kuning gading, cocok karo busana lan dedeg piadeke sing lencir wewek isi. Ati iki saya mongkok disanding dening widadari. Suwat cuwitan ing ngisor saka arah penonton ora dak paelu, mbok menawa ana rasa meri dayani anggonku mainake tuts orjen saya pratitis. Nyedake jengretna ing sisihku iku kok kaya mancing rasa cuwone penyanyi papat kuwi sing maune semu jaga jarak karo aku, saiki malah melu-melu ngrapyak triwis padha nyedhaki aku.
Aku dadi salah tingkah, ora kepenak marang Jeng Retno. Nanging dheweke malah mung mesem. Duh esem kuwi, krasa jero nabet ing ati sing nate kecuwan. Penyanyi papat mau ngajak Retno nyanyi bebarengan nglantunake lagu sing lagi ngetop wektu iki. Nanging Jeng Retno nulak kanthi alus pawadan yen sandang penganggone wektu kuwi ora cocok kanggo melu pentas bebarengan. Nalika sawetara ngaso amarga MC macakake lan ngomentari lagu pamundhute tamu, tangane Jeng Retno sing lemer kuwi tumumpang ing tanganku. Dak elus drijine nyenggol ali-ali mawa mata inten. Katon cemlorot gumebyar, semono uga ora rinasa drijine Jeng Retno ngelus driji manis tengenku sing dienggoni ali-ali mata merah. Daya rasa kesengsem dheweke ngelolos ali-aline diijolake ali-aliku. Anehe bareng padha-padha dianggo pas mlebu ing driji. Mestine ukuran driji priya lan wanita iku ora padha. Senajan hawane adem lan angine krasa semripit kekes, nanging pentas kuwi malah saya regeng. Para tamu lan penonton padha betah nunggu nganti pentas tanggapan kuwi rampung. Dak lirik arlojiku nuduhake pandom angka 3 luwih sethithik. Wis adoh ngliwati lingsir wengi. Tanggapan sing ngluwi target, nanging nyatane pemain lan penyanyi ora katon saya. Senajan ora sinelan ngombe utawa nyamian, nanging tetep semangat. Jago kluruk keprungu lamat-lamat saka kaduan lan sinusul kluruke jago-jago liyane. Ing kono gaya maine para pemain lan penyanyine wiwit bleru, akeh swara-swara fals lan lirik lagune wiwit ora teratur. Semono uga para tamu lan penonton wiwit padha goreh. Pasujana nyedhaki aku, menehake amplop lan tengkelan sakempu kunir rada gedhe. Kabeh kuwi dibesekake ing sake jasku. Nak Bram, iki ganep panarimane saka keluarga Sujalmo. Nedha nrimo pambiyantumu, muga-muga bisa ketemu maneh. Pangandikane Pak Sujono, dene Bu Sujono narik lan gandeng Jeng Retno mudhun saka panggung. Sadurunge mudhun, Retno isih kober nyedhaki aku, ngesun pipiku kiwa karo bisiki. Mas Bram, simpenen ali-aliku kuwi ya, yen ana sing cocok nganggo ya kuwi aku. Weling sing nyolowati. Suarane jago kluruk sesautan saya rame, mertandani bakal gagat raino. Kemrungu swara adzan subuh saka kaduan, lamat-lamat ketiup angin. Saya suwe, saya banter, saya goreh lan pating bilulung paraga-paraga ing sandhuwure panggung, klebu para tamu lan penonton. Kaya gabah diinteri nubras-nubras melayu mrono mrene. Penyanyi papat kuwi kaya wong bingung lan giris, bebarengan rebut dhisik melayu arep mudhun. Saking kesusune anggone melayu, nabrak orjen lan nabrak aku sing banjur tiba gelangsaran. Tiba klumah sliraku natap landasan panggung, pet-peteng dedet melimengan. Aku tiba semaput ngenggon, mbuh pira suwene bareng eling aku wis diturukake ing pos jagan pinggir rel sepur wisata. Pos jagan pinggir rawa pening, papane para penambang rabuk saka rawa pening mangkal. Jarine aku ditemokake ngletak ing sandhuwure prau tambang rabuk rawa. Saka rembug sentingan ujaring kondo, aku mentas ditanggap lelembut. Tanggapan mantu danyange rawa pening.
Ing kalane wektu sela lan senggang, aku tansah ngilang ilingi ali-ali mas mata belian ing driji manisku, ali-ali kenangan saka Retna Setyawati kenya rawa pening. Miturut kandha kuwi kenya saka alam lelembut rawa pening. Gawang-gawang kaya isih krasa tilas lambene sing manis ing pipiku lan welinge kala semono. Sapa sing pas bisa nganggo ali-ali kuwi ing driji manise wanita utawa kenya kuwi panjilmane Retna Setyawati lan pinilih bakal bisa ngampingi saklawase. Cutel.